Sing isih lara niku bagian ngarep napa bagian buri? Nek nggen muka mriku Mboten pun. pun mboten. Pun sekeca nggih. Carane kula tangine nggih carane menyate pun enreng. Jenenge ana sembene kula lek tekan kene ngono. Oh, aduh aram. Ngene jane mending wong sing tenggen kula asline. Lah riyen kan Mbak Siti anu kan mriki anu Ju, sesuk aku arep anu icet bojo. Teko tampiri jambe kok. Ya sesuk lah. Ning gelar mangkat yo kudune jenengan ngomong siap, masa aku kon maro-maro mangkat. Ngomong anu apa pas nono wong bareng. Gen dintene maling ngebel. Mbak, napa? Siki piyayine wis nang kene jenengan mengene apa? Lah nono wong omah. Aki padha ditinggal. Kayaknya masih gabel, memangnya gabel. Jadi niki nek ditamake ngoten nggon dengkul sik lara. Nggih, tesih sakit nek nggih. Kabeh loro-lorone. Nek sing niki carane men pripun nggih. Nggih rada niku lah rada kaku. Waune loro-lorone. Seniki garek. Niki nggih pun entreng. Ning urung sempurna. Garek. Lah nggih, mangke dicemak pisan. Lah nggih. Kok sapa ngerti niki dipindhoni njuk. Dadi enake nggih. Nggih. Wong karang kula isane ming usaha jenengan le donga sing pianter. Nggih, nggih. Le donga matur nuwun Gusti, kula ajeng ditambeni. Ngoten. Mboten ya Allah kula nyuwun mantur mboten. Le donga ya Allah matur nuwun kula ditambeni. Jenengan kangge lantaran nggih. Nggih, niku mboten sing luwih kuasa. Kula kan marai donga ngoten ya Allah matur nuwun kula ditambeni. Ditambeni. Ngoten. Nggih. Dadi aja ya Allah kula nyuwun ditambeni mboten, le nyuwun ya Allah matur nuwun kula ditambeni ngoten. Pun siap-siap. Ora sing iya sing napa mawon. Wong tantangan nyuwun kepengin sembuh sih. Pun dangu. Pun wong tapi kalau kan anu carane panteng dengkul nggih anu apa nggih mlampah mboten nate ngangso peken nggih wong kula ming kalih anak kula nika kakine teng Sabin anak kula niki prai mboten kerja nggih mboten teng griya nggih terpaksa kula nggih ming masruf metu masruf napa-napa. Bae niki nang ngarep bareng. Anu nate dawan apa pripun? Ngaten. Oh. Dawan serta riya. Lah nggih. Warung kesandung. Lah yo. Panteken. Mboten dirasake nggih. Apa loro? Kayane kok dilus-lus. Mas mawon. Mungkin madang kula angel kaku tangan. Perasaan ya? Ingat ya, geseng.
bagian loro. Iki ngaten nggih. Kalau nek loro nggih anu nek bagian awak. Kenal jiwa nabi romono li silang rojamo. Gamen ini mas. Jarang buatan ini. Jarang. Aku saking laran nih kan. Alah, jangan tikam. No. Rasang sih. Ceplok. Orang biasa sini, menggerak pengen mari juga, asli. Ini masih bengkong mungkin, pandang rasanya ini, ini sih terlorong yang si green. Ini polis, lagi. Ingatan ke, orang banget ini. Yo cuma tentang ini, yo rakyat tingko. Tahu urut apa nih? Iki yang marai responnya. Lemes banget. Lemes. Lemes banget. Wih, narang lemes tak kena. Dengan meneh. Matenteng ya tangannya kaku lorong. Nyundel nih kalau saya beten-beten dan menangkan. Saking larane. Kene kendu terus iki melu kendu padahal mau kenceng banget iki. Kene krok ngono kena. Iki sing isih niki lho. Lara kan iki sing iki. Nggih. Iki mantenge tekan iki mergene.
Lorone. Lorone. Lemes banget. Kok ngarep? Mana ya awak-awak loro kabeh nih. Rasanya bos. Kadang kewean mau mungkin. Nih. Kalau batas baku lah umur 17 tahun. Bahkan burung lucu, Mbak. Dan gada kata itu kan. Nggih. Baku gendut sejaman gendut mandi bojo. Dondani ini makalnya paling kecil. Kacang. Ini bikin tidak kenapa mawon. Ini Bojot. Ini bodoh. Badan gendut bikin palang. Petang di bapangan kan gendong. Ya, yang mriki terkenal gulane Jawa mbiyen, Lengor. Kalau nggak kenal nambah, kali teratur ya. Mungkin dong. Masih pelanggan dari perjalanan kampung. Tegelokan. Kowe urung-urung ana-ana ngene lek ngono. Urung dimek padha. Urung dimek ning riko mapan ngriki melu nututi. Kalau kadang nek anu sing lara sing tangan tengen iso masalah niku teng kiwa. Iku nek sarah. Kopian kok pengen mari maksud sini. Macam yang santan, rencang-rencang aku nggak punya itu lah mau. Itu yang saya lara. Jadi Sengar. Nah. Yang mari cok isnan udah sesek gelem patuk wae, gelem tengeng. Oh, mah. Amin.
Cedhuk Bang Dodo wae. Petang peteng. Ampun megeng nggih. Kotok. Ngerti ini. Nah, ini mon mau. Relax kawan, tenang relax sampai set. Terus pindah. Ligamen ini cuma dendeng ya. Oke, nah, ini sebenarnya ini ligamennya apa sebelah, kan? Karena nanti sering kerkup, ingatan, bila lagi lemes kayak jejak. Nah, lemes meneh. Malah pas menteng iki sik menteng jenengan nahan ditake mawon set. Ya ditake mawon. Mungkin mau ini ditekuk wong ini loro banget jenengan. Jelas kemawon. Nah, kena. Kerasa nggih? Jedut ngoten. Niki nang mriki niki nembe. Kayak nasi ngocol lagi masih bayi mau kiai kan jinak gawe wong pasangi Sandat. Nah Klub. ngendi yo ngriku Oke. ngendi iki mergo lemes wone manteng banget nih lemes mulai weh main mapan sih mas ingatan ke loro banget kan Enggak. mas niki mergo kemantengan wis suwi niki tapi sing manteng banget niki dan niki ngimbangi wonten sebelah lha niki Kan bengkok. niki pengen mulai niki dibenake loro banget niki Nggih. dene dibenake terus mun macepluk ngono niki dingatanke pripun Nggih, mboten sakit. niki dingatanke tapi ya lorone wis ora kaya mau apa malah loro Nggih, mboten beneran. celepuk apa teh kerekut kaya niki jenengan iya Nggih. Lemes sekali. aduh wis dingatanke sehat iku nggak boyok ngereh gitu Mboten. jenengan turane rada mereng kurang bener rada ngalor titik jenengan awake Ron niki maksudnya ini kan mereng jenengan Nggih. oh ini kan tetake tak niki sik lorong mboten Mboten.
Aja ngapuk, ngapuk. Jelas mawar. Ini petang mriki barang. Mulai ya, mulai. Nah. Lemas. Nah, sarap bujukan niku awalnya saka weteng. Otot manteng mriki ini. Ning ora sembarangan nggih, menapa weteng niku ora kabeh wong ngerti nggone. Dari nasi saya kene tok iki. Nek anak tak weteng-weteng. Para dokter ya ra oleh. Gak balik dokter. Jangan cok lawane angel mboten. Niki seplok tak pijet wingi pripun? Ya kasusnya lancar. Kakek. Nggih kakek. Cedut. Merodoli kabeh iki. Arep sare untal-untalno mesti iki. Ganjel bantal lah. Pak Ipatno. Jarem. Di wong ngene kok. Ora diseroni ora nyandak kok. Loro banget menan. Tahu. Oh, udah. Los. Kluk. Yang mari ceteng kan. Kalau makan ini sepeken setanglet nih kalau supirnya kang tukang ngeter-ngeteraken. Sing pijet sing teng sandang potong. Udah ngajeng diterke teng pundi dong. Turun teng botol ngoten. Terus apa butuh iku lek siapa sih? Napa tenggene jenengan? Terus apa? Sama pasien kula butuh. Nggih. Iki lho sing nomor kampus ini. Kenapa mereng? Terus merah. Balik. Aja kon bayi mayem kula benten-benten.
ayem-ayem. Nggih mboten Mama. Wonten. Ini. Bang. Nah. Oh, apa?